Kowe iki ayu lho, nduk kowe iki ayu. Kowe nang desa kene iki diarani kembang desa. Nek diarani kembang desa iki tegese wong sak desa kuwi ayu dhewe kowe lah. Kanca-kancamu sekolah wis mondong anak siji. Mondong anak loro. Lah kowe sak yaine urung krentet, urung duweni sedya palakrama jane apa kowe pengen rabi ngenteni aku mati lho dhisik. Oh, kowe iso iki.
sekarang gaduh nas gandanyo Maweh hararas naning driya layak to layak ketisu prenjake padha ganter jagung itu karo tejo sulaksana tejane wong anyar kabar ndas ki lek botak ya iki gua nuwun sewu njaluk ngapura sadurunge pancen urung nate pinanggya tegese urung nate petruk kepengin manuh pekasane mitambuh panjenengan kuwi sapa Raden Penemban nderek tepung Anggradewana jero samangku aku njaluk pangapura tumeka ning pratapan Cemara Gading tanpa kabar marang panjenengan sang Penemban Begawan Jayeng sabdo nuwun sewu sak blebetan kaya nanti weruh nanti semerep wonten ing layar kaca sampeyan ki sapa satriya Pringgondani Raden Gatotkaca Pringgondani putrane Raden Werkudara Jodipati yo Raden Werkudara Tari nangkul kinempet-kempet dosan ngarat naning dawono dosan ngarat naning dawono yo si tukang walang ati yo si tukang ngasing jas yo si tukang untuk hari boten nyono boten ira paduka Raden Gatotkaca nyuwun pangapunten menawi kula kirang tata krama kirang uda negara panjenengan ratu
wonten ing Pringgondani kiranging tata krama udan negara kang sarta unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten ora dadi baya mengapa bener pancen panjenenganmu sadurunge urung tepung lawan aku kula niku pun ngikuti panjenengan wonten ing donya semu menika kula ngikuti panjenengan mila kula ngertos panjenengan rumiyin nalika isih umur setahun nalika semanten dados jagone para dewa iso mateni ratu Inggiling Wesi Prabu Kalawarsana lan mati Seki Putantra niku ing ngatasé panjenengan jek umur setahun iso ngalahke buta sekti-sekti Mandraguna Prawira Jayamalagan yo pancen kanyatane kaya mangkono landalah sugeng tindakipun yo penemban les kala prataku ora nyandung sandikala Sawijaka takdim kang saletak ing tampan ana penemban nggih, sampun kula kampi andhetaken simating gesang kula. Napa nuwun sewu panjenengan badhe nglamar anak kula wedok niki? Bosip. Nek dikersane sakniki monggo dipun beto kemawon. Pancen kula ndang pengen duwe mantu, saya duwe mantu Raden Gatotkaca. Lah kaya apa bungane manah kula? Bobo mbok aja ngono aku isin lho kowe ngomong ngono. Kaya aku ora payu-payu. Menengan to tak duweni bojo tak pekangmu ora. Ora gelem usaha dhewe. Wonten wigatos menapa keparenga kula pun jayeng sabda nenggo dawuh menawi keni winedhaing angkatah kula semedya nganuaken jaga ning karna nyadong remenan sabda sabdanipun Raden Jabang Keruka. Ngene lho. Ingkang ongkos pisan. Tekaku oleh pertapan Cemara Kandang, Cemara Gading. Kepingin panuh lawan panjenenganmu nderek tepung nyambung silaturahmi. Nggih. Angka loro ngakinake kahanan kawilujengan Bagas Kewarasan. Pangestunipun keluarga mriki tansah pinaringan rahayu wilujeng. Lah sing angka 3 nuwun sewu apa bener panjenengan kuwi duwe putra ingkang mijil pawestri anak wedok inggih sing sasile Dewi Jayeng Resmi. Lah niki anak kula dikersane napa pripun? Kusik-kusik tenan. Bapak ki aja ngisip. Aku gaya perawan rapayu rumah saya tomat tewen menengah tak lama kita golek ya golekne jodoh ngomong pripun Raden nggih Kares-kures Bloko Suto Blak Kotang terserang tekaku rene bakal ngebun esuk ngudan sore tegese nglamar marang putramu putri sing jenenge Jayeng Resmi. Monggo boten kau desa niki kau ngawon Pokok aku yang ngene iki wis ngene kuwi.
betah apa kurang golek eling masalah jatmiko yen wacana kudu manis yen wacana kudu manis menawi badhe ngamal dumateng anak kula monggo DKS kadidene kejubrukan kukir sari kedabaran segara mandu pancen kula menika ndabak-ndabakaken anak kula wedok iki namung setunggal anak kula nggih namung setunggal menika kula pengin duweni mantu kepengin gendong putu kasampun paduka tindak mriki menawi badhe dipun lamar panjenengan Raden Gatotkaca kula tampi sak menika ugi Gusti aku tak matur tekaku rene pancen bakal nglamar putramu putri si Jayeng Resmi lha nggih ning ora nggo aku lho lajeng kanggo sinten kanggo adikku Bambang Wisanggeni dina samangka sajake wis nibake rasa tresna kelawan anakmu wedok si Jayeng Resmi kula aku minangka laku duta tegese utusan saka adikku Bambang Wisanggeni apa diparengake putramu putri tak boyong minangka dadi jatuh krama tegese bojone adikku Bambang Wisanggeni bumi kunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lilin saking alis risan lawet kandung sambarang kadulu sambarang kadulu ukir moyak mayit saking jabali lumari sang kandung duhari sumitra pamoyo paranda Koco di pengamat Matakan oh suko aku sing kok ngarak sing yo dasar gagah wananipun Kanjeng Sri Marapati raja kang ngabala ratu kota maneng katon Caramu paduka sinuwuning Praja Tresna Prabu Bhamantarangkasura kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka sinuwun ya Rembang Begawan Jayeng Sabdo wis sak tampa bener sing akaya bungah ana telenging manah
ora liwat pesuwe tampan ono piye kula pundi saengga jimating gesang kula sinten wonten ing gantos menapa kawis tingasu mengko pengawat bojo sigra kang mawa gita hang mengku gati Mbak dina samangku apa bener kamun to mburimu wing anakmu wedok sing jenenge Jayeng Resmi nggih menika anak kula wedok pun Jayeng Resmi lajeng wonten ing gantos menapa dene paduka kalenggan samangke ngene lugune ewuh kaya ing pambudi anggonku bakal matur ana ngrasaning sang penemban Begawan Jayeng Sabda jalaran Bromo Nrakasura kuwi wis duwe pacangan utawa duwe bojo ya kuwi Yayi Hak Nyanawati mung bae penemban sawise dadi mantep lawan Yayi Hak Nyanawati nganti sang yahene aku durung bisa atut tegese Yayi Hak Nyanawati iki durung gelem ngadeni aku apa mestine wong wadon nyang wong lanang kuwi bojoku paring dawuh utawa matur kelawan aku Hak Nyanawati kandha lawan Bromo Nrakasura dhewekne gelem ngadeni sakataning wong wedok nyang wong lanang ning makon syarate kudu diwayuh utawa aku kudu rabi meneh utawa leh rabi kuwi kudu karo putramu si Jayeng Resmi tak kira nek bab bondo donya lan mulyane anak wedok si Jayeng Resmi Bromo Nrakasura ora bakal kekurangan mergo aku ratu Gung Binatara berbondo berbandu berbondo kene sugih Raja Brana berbandu sugih Wadyabala lan aku ingin saguh mulyane uripe anakku wedok si Jayeng Resmi kula tekan urene oleh ora oleh Jayeng Resmi anak wedok bakal dadekne bojoku amun-amun liriku mampang